Bye.
Mekaten sampun kawistara bilih panjenenganipun Ki Eyang Samenggala saha ingkang mewakili sampun kawistara mandhap saking pertapanipun ing mriki mandhapipun kanthi kahiringan rupinipun Kebo Gira lan mbok menawi adicara tayuban sampun saged dipun wiwiti menapa wonten acara-acara sanes RW langsung bisa dimulai apa nak langsung bisa dimulai apa anak acara sih sepeda malih kagem Bapak Ibu khususipun wonten ing tlatah Pejamuran lan umumipun warga masyarakat Sampang monggo wontenipun adicara tayuban wonten ing siang sakmenika kita sengkuyung sareng-sareng kanthi kabuktèaken bilih sami kersa rawuh wonten ing menika panggenan. Nah, niki wonten tatanan saha aturan ingkang sampun rinacik rinancang bilih insyaallah mangke lumampahing adicara tayuban nderek pemanggipun saking sesepuh mriki insyaallah nenggo sawetawis rawipun Bapak Kades mila kangge nenggo rawipun beliau Bapak Kades dalah saperangkatipun ingkang sami dereng rawuh kapuri atur lelipur malih nggih monggo napa